Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Wah, dian. Piye, Pak De? Wah. Wes kowe bae. Aku ora melu-melu. Wes. Tandai. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku ora kadi-kadoan timbang digebuk ning kono modar aku. Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo Bagus iki nek kadi adoh kok. Nyedok yo elek kok. Ya. Mula ngedong. Rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Iki Banyuwangi lho. Kene. Delok kene. Wah kowe. Syukur kowe. Nek guyu piye? Ya, aku lagi iki lho ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aki yo nyebah yo. Aku kon guyu kok yo merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek kowe. Aku undang aku kene ngono kuwi. Wis sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. Ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan. Blak-blakan. Sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, nggen pundi Banyuwangine? Lah nyapa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi nggen pundi? Nyaopo? Lah iki omong masamu salah. Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Lah takon ora iso kok. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Kurang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Ya. Wah, kaya kendel-kendel nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah, tak tiru-tiru aku. Aku. Piye iki? Untune dilebokke. Angel. Padake iki garasi ngono wae piye kok yo ngono. Apik Madura iki. Kowe ana ndi? Sate mending ngono ya. Nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh, lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Lontong ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos wo goblok. Empuk Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener Nek kok. empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang dausi iki. Kaya ya. Edian iki galu-galan kowe. Idune moncrot.